Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Dulur-dulurku kabeh, derek-derek sedoyo. Iki ana sing komen neng kontenku ngene dulur. Kitab suci iku ya muk otak pikiran lan ati Kang. Mudune jaman sampean umur 7 wulan. Nong gua garbone simboke sampean. Nggih Kang leres kula niku nggih sebenere mangerteni tentang sejatine kitab suci ya sing dadi pedomane menungso. Tapi jujur mawon Kang, nek masalah niki dibahas sing sejati neng media sosial kaya ngene iki, wah yo menimbulkan perdebatan, nimbulno salah paham, akhirnya gegeran niku Kang. Jadi sebenarnya ngeten Kang, kula niku nggih asline kok kepengin mencerahkan tiang-tiang sedaya nggih termasuk tiang Jawa. Tapi kula mboten langsung tes ngoten Kang. Kula ulangi, kula ajak naik tangga satu persatu sampai ning tangga kemakrifatan. Istilahnya ngoten. Lah nek langsung tak jojok hakikat makrifat Kang. Ngowelu iso wis budrek. Ngowelu oling akhirnya ya iso gendeng bareng Kang ngoten. Ngeten mawon, kula jabaraken ngeten mawon Kang. Kitab suci ku ya mung niki kangge niki penjelasan niki kangge nggih tiang-tiang awam nek kangge niki napa sing komen niki napa sing pun semerap niki sejatine kitab suci nggih. Mungkin ya guyang-guyu tok ora apa-apa, mesam-mesem tok ora apa-apa. Tapi sing kanggone sing gurung paham, gurung mangerteni, gurung jelas salah tompo tentang masalah kitab suci kita jelasno. Kitab suci ku ya muk otak pikiran lan ati. Mudune saka gua garbone ibu kan ngono ya. Kitab suci iku pikiran lan ati ku piye maksude ngene lho. Diarani kitab suci kan pedoman. Nah, nenek kitab suci ya wis tetep kitab suci ku wis anane nang kaya Injil, wis kaya ngene wong Islam kitab suci Al-Qur'an niku arane kitab suci tetep. Tapi kan nek sing dadi pedoman. Nek sing dadi pedoman iku ya nek wong Jawa biyen iku ya wis kan kitabe wong Jawa biyen kan alam karo wong tuwa loro. Mergo apa? Lah sing dadi pedoman uripe ya wong tuwa loro iku mang. Ah terus alam semesta. Awak dhewe nek ngrungokno dawuhe wong tuwa kan mesti dawuh sing apik-apik lho. Gak ono wong tuwa ngekeki pengaran anake sing elek gak ono. Kan mesti apik. Lah iku dadi pedoman uripe wong Jawa biyen. Terus mari ngono alam semesta. Alam iki kan ngajari awake dhewe. Cara ngono istilahnya dhewe iki kudu dadi menungso sing iso mangerteni sejatine ciptaane Gusti kabeh. Padha karo ngono ku. Dadi alam semesta iki kan ngajari awake dhewe nek onone apa jenenge mendung iku bakal ana udan. Ana gunung meledos iku ana penyebabe kan ana awan ana bengi lho. Iki ku ajarane menungso. Dadi apa jenenge alam semesta iki dadi pedomane menungso yen alam iki bersahabat karo menungso ciptaane Gusti, kudune aku ya ngrangkul kabeh ciptaane Gusti lah ngono to. Dadi wong Jawa biyen niku ndadekno pedoman uripe ku ya saka wong tuwa loro karo alam semesta. Lah terus kitab suci nih Kang. Lah sing wong Jawa sing Islam nek nganggep kitab suci iku ya wis kitab sing kudu diwaca lan dimangerteni. Ya wis digawe ngaji. Digawe ngaji awake dhewe. Jadi kitab suci ku iso anggapane ya kitab Al-Qur'an sing diwaca lan di mengerteni. Lah pedoman uripe ya tetep wong tuwa loro karo alam semesta. Nah, ngono dadi panjenengan aja salah paham. Ora kok wong Jawa iku sing Islam iku ora gubris asli apa sejatine kitab suci orang gubris karo kitab Al-Qur'an enggak ya digubris ya diwaca ya dipahami. Tapi sing dadi pedoman utama uripe ya wong tuwa loro karo alam semesta iki. Lah nek masalah kaya iku mang sing dijawab dulure dhewe mang masalah kitab suci iku
pikiran lan ati iku ngene dulur maksudnya. Yen menungso iku duweni pedoman. Nah ya, kitab suci kan dadi pedoman lah. Nek pedoman wong Jawa biyen nganggepe yo ati pikiran iki ya bisa dadi pedoman. Dadi pedoman iku mung ora kok masalah kaya wong tuwa loro karo alam semesta tok. Dadi sing bisa dadi pedoman iku sing bisa dadi tulodo, sing bisa dadi iki berbenah awake dhewe ngono lho. Nah, maksud iku ngoten lho. Dadi pikiran lan ati iki bisa dadi pedoman mergo kan awak dhewe kudu iso ngolah pikir lan ngolah ati. Nek bisa ngolah pikir lan ngolah ati, akhirnya kan dadi pedoman uripe awak dhewe. Ngene lho, pedoman iku istilah pedoman iku ngene lho. Kena apa sih kok kitab suci dadi pedoman? Kena apa sih wong tuwa loro dadi pedoman? Kena apa alam semesta kok dadi pedoman ini? Kitab suci dadi pedoman urip iku mergo neng kono kan ana bacaan larangan lan perintah sing kudu dilaksakno lan kudu ditinggalno kan ngono. Lah iki akhirnya kan dadi pedoman uripe manungsa. Dadi aku gak oleh ngene. Iki kudu ngene aku ternyata. Dalanku kudu mlaku rene. Pas sampean mari maca Al-Qur'an, memahami Al-Qur'an. Panjenengan ngerti, dalan sing apik lan bener iku ngene. Akhirnya kan sampean kan akhirnya merubah sifat, merubah sikap. Lah iki jenenge pedoman uripe sampean tertata. Lah dawuhe wong tuwa loro ya ngono Tur, bisa dadi pedoman uripe manungsa. Nek ngene kudu ngene aja sampe ngene. Lah iku. Lah alam semesta ya ngono Tur. Alam semesta dia memahami kejadian alam, fenomena alam, dia memahami pergantian cuaca. Ini ki bisa dadi rasa syukur dhewe, bisa dadi rasa welas dhewe marang segala ciptaane Gusti lho. Akhire dhewe dadi wong sing berbenah, akhire dhewe dadi wong sing iso sabar, iso memahami sejatine alam iki, sejatine urip iki ngono lho. Iku jenenge pedoman, arane pedoman. Lah nek masalah iku mang pikiran lan ati kena apa kok bisa dadi pedoman? Akhire sing jarene niki sing komentar iki termasuk kitab suci ya mergo pedoman nganggo pikiran lan ati iki mang. Pikiran lan ati iki mang sebenarnya iku sumbere pedoman iku mang. Awak dhewe piye menyikapi Al-Qur'an, menyikapi alam semesta, menyikapi dawuhe wong tuwa loro iku tergantung pikirane dhewe lan atine dhewe olehne nampa wejangan-wejangan iku mang, olehne nampa pemahaman-pemahaman iku mang. Nah, iku. Pun paham iki sampe enten lagi niku. Pun jelas nek menurut kula niku mang penjelasan kula nggih. Nah, kita suci iku ya otak, pikiran lan ati. Mulane diarani kitab suci. Nah, diarani kitab suci iku kitab iki aja sampai dinodai. Istilah dinodai iku iki kadang dadakno salah paham. Nah, kitab suci sing di apa jenenge keruntuhan rusuhan apa keruntuhan banyu koran ta apa ya misale ya. Iku dianggap najis sapi ngene. Iku secara syariat, secara lahiriah. secara spiritual, secara pemahaman ilmu hakikat Al-Qur'an iku makane diarani kitab suci. Iki ku kitab sing suci. Suci ku arane ku kok ora mung kena kerusuhan tok gak oleh. Tetapi kena noda-noda iku gak oleh. Noda apa? Iki sampeyan kudu paham. Sing diarani kok oleh kena noda lan kotoran iku ya noda iku lho. Noda apa jenenge? Kotoran-kotoran sing ngolah ngalehno pernyataan ana sing Al-Qur'an ning Al-Qur'an iku mang. Dadi aja sampai dikurang-kurangi. Ditambahi lek pancen tujuane bener, tujuane gawe memperjelas lan mempertebal isi kandungan Al-Qur'an memang gak apa-apa, tapi lek dikurang-kurangi dirubah. Iki padha karo menodai, ngrusak ajarane Al-Qur'an iku mang, ngrusak isi kandungane ayat suci Al-Qur'an iku mang. Mane diarani kitab suci.
iki suci, aja sampai disepelekno, aja sampai dikedulinan. Ku arane kitab suci, kitab sing disucikno. Nah niku tuh. Jadi panjenengan kudu memahami antarane kitab suci karo pedoman. Kitab suci ku bisa dadi pedoman urip, tapi pedoman gurung mesti kitab suci. Pun paham ya sama-sama. Ya pun tuh, sawanten mawon ngapunten kata, mugi-mugi penjelasan iki dados manfaat kula kalih panjenengan sedaya. Pun kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.